Awakmu kan istimewa. Istimewa. Istimewa kuwi piye? Wanita istimewa piye? Ya nek ndoke to, Mas. Nyawan-awan mekar nek 5 moro kabeh ngono no. Cangkemmu ngomong apa? Lah piye, Pak? Cangkemmu sing penak lelek ngomong le. Guyon, Pak. Guyon ya guyon. Iki ndur pentas. Kok iso aku mbadok nurut wong duwe gawe. Cangkemmu lak ngomong diatur. Piye? Duh, tekku dawa. Tekmu dawa. Ki apa to ya? Cek gak diuber-uber londo. Mlebu, Mbok. Sing Aku mlebu, Mbok. mlebu Tak mlebu sik. matane. 5 6 Neng dhuwur rada suwe. Nah. kurang piro ndo? Kurang siji, Mbok. 7 langkah. Mbok sesuk dicukur to. Mbok lawa tok. Mbok Sarit, aku tak mlumah diluke kaya kuwi mau ya. Tetap saksikan kami di New Budaya Jawa. Masuk deh. Wis titiwancine kaya ngapa bintang tamune diunggahke nok. Yuk kaya ngapa? Ah disuwun munggah panggung. Yuk dadekno Mas Rampat. Yuk dados. Wilujeng dalu Mas Rendem. Nggih, sing dalu. Pripun tersih sehat? Alhamdulillah saking pangestune sampeyan kula sehat wal afiat saged panggih kalih sederek-sederek wonten datar Putuk Rejo mriki. Disinilah yang patut untuk kita syukuri. Alhamdulillah. Mergo kesehatan ki mujudke probio sing paling larang. Nggih, mensana incorpore sano, di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat. Betul. Dadi cethan iki sehat lahir lan batine. Lah panjenengan pripun kabaripun? Alhamdulillah ya tetap semangat sehat. Semangat sehat lahir batin sehingga bisa menghibur warga masyarakat datar rak ngoten to. Ya. Dadi nyenengke wong akeh jenengan nggih angsal amal kesaenan. Nyenengke wong akeh ki ya perangane wong ibadah. Nggih. Dadi kaya segenap panitia sing mapan ana ing datar mligine ketua panitia sak anggotane uga warga masyarakat kang dipayungi dening Bapak Kades Putuk Rejo ki ya ngibadah mergo nyenengke wong sing semene kae. Nggih. Uga bakul-bakul kaki lima ku ya iso golek rejeki. UMKM berjalan. Betul. Canjange para yai, para ustad menika rak nggih kulo makrufin sedekah. Heeh. Sapa wonge sing gawe senenge liyan, gawe senenge wong akeh termasuk sedekah niku cadangane swarga. Betul. Sing ngomong sapa?
Kok iso sing ngomong sapa kuwi lho? Para yai para guru-guruku kuwi nek ngomong lho, kulu makrufin sedekatin. Sok sapa sing nyenengke wong akeh kuwi termasuk sedekah. Lah kuwi wong sedekah cadangane swarga dadi aja meneh kok nyenengke wong akeh. Nyenengke wong siji wae ya perangane wong ibadah tur cadungane janah. Tuladane kaya wong suami istri. Seorang istri bila mana menyenangkan suami itu cadungane swarga. Swarga dadi nek wong nyenengke wong liyane kuwi termasuk mlebu swarga, cadangane swarga. Sing ngomong sapa? Dadi wong wedok kuwi lek ora gelem nyenengke wong lanang kuwi tegese pasangane kuwi karo malaikat dilaknat. Kok ing wayah bengi sing lanang njuk ora dilayani kuwi karo malaikat dilaknat. Nah, lah nuwun sewu Pak Minto. Niku lek suami istri. Ya. Lah sing ten guyangan. Sik to kok iso iki ranahnya ki ranah kulawarga. Keluarga lho iki. Nggih keluarga jarine wong wedok nyenengne wong lanang swarga. Lah ke? Sing ngono ka? Jajeli. Lho, maksudnya kok iso mbok tokno ngono to, Ple? Lho tapi kan lho wong wedok nyenengke wong lanang to, Mas. Nyeneng. Oh iya. Kuwi tapi beda, urusane beda. Bedane piye? Nek sing ning dina guyangan, kuwi nyenengke wong. Tapi kan mau pamrih ngono lho. Jaluk bayar. Ora ikhlas tulus dengan ketulus dadi kuwi ana pamrihe. Dadi lek golek dinggih kuwi. Lek nulung wong jaluk pamrih, nyenengke wong nganggo pamrih, nang pamrih kuwi neraka. Pak Minto. Nuwun sewu. Ora ikhlas babe. Jenengan dalang ngeten iki nyenengke tiyang kathah, Pak. Ya nyenengke wong akeh. Iya nok menghibur rek. Berarti jenengan nuwun sewu, nuwun pamrih. Nuwun pamrih. Berarti bengi iki umpama wayangan ra bayaran ikhlas ora kan? Lah aku ora dibayar apa ora masalah ning ya rombongan semene iki kan ya perlu dihitungke. Ya perlu dihitung lho Pak Ple. Soale iki nggawa rombongan akeh perlu bensin nggo mulih, nggo ngisi bensin mobile montore. Berarti Pak Minto neraka. Lho. Sing neraka. Neraka kuwi piye? Lah jare pamrih, nampa pamrih ora ikhlas. Kudune ikhlas, Pak. Sik. Neng kene jenenge pagelaran kuwi kan ana sing nanggap karo sing ditanggap. Waton kabeh wis ijab kabul, sing tegese kabeh ngesahke kuwi wis diarani kuwi ora pamrih. Mergo wis ijab kabul sah saling mengesahkan. Berarti sampean nyuwun berarti? Ora nyuwun. Berarti padha kaya guyangan sampean, Pak? Dibayar. Jadi aku mbok anggap padha karo lonte ngono. Kula ora omong lho Pak Minto, Ora omong lho. Urusane beda iki. Mbok sampean teklon kula. Alah. Sik saiki balekno balekno. Umpama saiki Pak Minto aku barang ini kan kok yo mesti arep-arep teko panitia. Lah saiki umpama awakmu ngene iki niatmu apa? Nyenengke wong akeh. Menghibur masyarakat, berarti gawe senenge liyan. Senenge Umpama engko mulih balik ora dibayari, ora diwene duit, gak apa-apa. Sapa sing ngomong ora apa-apa? Kula ora apa-apa. Tanggapanmu umpama kowe 6.000 kurang 150 lekmu mbletik Pak kok kurang 150 kae sapa jajal? Lho kurang 100 saya mbok urus. Kuwi perkara ini kan jenengan to, Pak. Lah kok lha nyapa sing 150 sampean diudu njiki? Berarti sampean pamrih apa ora? Lho umpama iki engko gak diwene duit piye? Yo piye? Jawabanmu kok ora apa-apa? Lho, berarti lah aku yo pamrih. Berarti lek pamrih piye? Nek pamrih yo dosa. Neraka. Bareng karo dalange nek no. Iki urusane beda. Nyenengke wong nggon keapian, nggon kesaenan. Beda karo sing mbok omongke kuwi mau. Sing penting niate ibadah, apa-apa nek sarwa diniati ibadah kuwi amal kesaenan sing dicatet karo malaikat mlebune juwarga gitu. Iki padha karo anu lho iki. Cemple iki lek muni kaya ngono ki awake dhewe iki penjual jasa sah sunah. Mergo apa? Wis diniati pancen penjual jasa. Nggih. Sing penting sing nanggap ikhlas, sing ditanggap yo ikhlas kuwi wis sah. Wis termasuk ibadah. Heeh, sing penting kuwi apa-apa kari niate. Ngono ya Mas. Heeh, apa-apa awakmu pengen niat apik, ngono wis dicatet amal apik karo malaikat sok bakale mlebu swarga. Dadi muk niati elek, kuwi wis enek catetane elek. Ning luwih apik meneh lek sampean iki nggone ndagel ki tanpa pamrih, mbok niati ngibadah ning ngendi wae kowe ra njaluk uang bensin.
ndak njaluk Probio kuwi malah luwih jempol meneh. Tapi ngapunten Pak Minto niki wae kula pun panggih kali Pak De Gito selaku Bapak Kades Kutorejo, tapi nggih matur nuwun Pak De Gito kula sampun panjenengan tambahi tukon bensin alhamdulillah. Apa wis diwenehi to? Ngelingne lali. Rumah saku lek menawa matur nuwun diparingi tambahan bensin. Matur nuwun. Ning luar biasa lho Mas. Bapak Kades Mbak Gito ini luar biasa. Selama panjenengan ngesto sebagai kepala desa tanpa kecicir saben tahun mesti ngenekke wayang. Alhamdulillah. Kepara mau wis paring dawuh pokoke aku sik dadi kepala desa Mbah wis tahun ngarep iki sik duwe wektu 2 kali nanggap wayang. Lho. Oh, hebat tepuk tangan kagem Bapak Sugito. Nah, luar biasa. Tapi kula nggih remen kok Pak Minto, kula kali Mbak Pak De Sugito niku luar biasa. Piye? Luwe-luwe mapan wonten dusun datar jan istimewa. Istimewane piye, Plek? Omongne karo masyarakate. Dusune datar, dalan mburi gak datar belas. Sawah, Plek. Cemple iki ngene iki lho senengku kok gak seneng aku gak suka. Mburi iki sawahnya kok iso sawah manglekmu kuwi lha sing ditutup cacah. Mas dalane jemek. Mburi, ya kuwi dalan sawah. Tapi betul apa-apa programnya durung teko kono. Nggih, program itu dalam desa itu harus ditata. Ora apa-apa dalan ning jero pinggir sawah kene jembatan penting dalane akhirat lurus. Ngomongan iso tekan akhirat bareng. Lah iya to, ora apa-apa dalane donya jemek. Wayah udan jemek ora masalah. Sing penting dalane ngono akhirat. Aku tak tekok. Kowe jemek karo garing pilih pindi? Lho, ayo tak tekoni. Aku kok gak roh. Iki berat nih iki. Ayo. Lek pancen kowe dagelan cerdas, jemek karo garing pilih ndi? Penak garing, Pak. Heh? Penak garing. Kok penak garing? Garing awak dhewe mlaku lunyu, iku lurus lah. Garing iki mesti ndek banyu. Kowe demen ndek banyu. Lah berarti nyune pripun, Pak? Ya sing jemek. Oh, beda kali kula berarti. Heeh. Lek kula maune garing sik terus dijemeki. Ya konen sawah pengaliran iki lho, pengaliran. Iya. Heeh. Banyu iku kudu ditata. Wah, ora ngerti kowe iki. Awakmu kok ngerti perairan lho kok ngomongne banyu karo Ketua Panitia Bapak Mudianto. Wis paring dawuh. Mas Cemple nuwun sewu Mas niki mengke nggih to. Wayangan benjing digelar seminggu wonten ping 4. Alhamdulillah. Setuju? Masyarakat setuju seminggu ping 4? Gak demen. Lah nyapa? Sebabnya nyapa? Urunan. Lambemu kok yo. Iki pokoke ning kene niate ibadah iso seduluran karo warga masyarakat. Sing penting apa sing dadi niat hajate warga masyarakat Datar Putukrejo diijabah dening Allah taala. Amin. Nanggape wayang sebabe apa? Pakeliran utawa kesenian wayang, pagelaran wayang iso dileboni apa wae. Iki lakone gambarno apik, gambarno elek, enek campur sarine, enek karawitane, enek dagelane, dangdutan yo oke, solawatan yo oke. Berarti sampean ngerti ning gone pewayangan iki roh. Roh apa? Sanjerone pewayangan kesenian wayang sampean ngerti. Loh, ngerti ben dina awur karo Pak Dalang kok. Sampean ngerti apa sebabe kok sing nyekel wayang jenenge dalang. Dalang kuwi ora ya modal-modal piwulang. Dalang kuwi modal piwulang. Dadi piwulang apik engko dicontoh, piwulang sing elek aja nganti ditiru. Nah, kuwi lho rungokno. Padha karo Pak Ustad kae ngamale. Dadi ngelingno apik karo elek. Sebabnya nyapa dalang kok gawe blangkon. Blangkon, blang-bleng ra enek sing ngangkon kaya panjak mlebu ning pawon dhewe golek mangan. Uduk salah. Terus? Lah apa? Dalang sebabnya nyapa kok gawe blangkon. Sebabe apa? Lelek gawe helm ki tukang ojek. Wis rekalan awakmu lek ngono kuwi. Rekalan nek ngono kuwi awakmu. Ya ora rekalan nyoto lho Mas. Dalang nyapa kok nyengkelit keris. Nyengkelit keris sebabe kuwi ya ngelingno awak dhewe sebagai masyarakat utawa adat Jawa tetep kudu nganggo kuwi keris. Kok piye? Keris. Sebabnya nyapa dalang nyengkelit keris. Ya kanggo pusakane lho. Salah. Sebabnya apa? Lelek nyengkelit arit berarti Pak Gito arep budal golek tebon. Waduh. Nah, coba saiki menghibur warga masyarakat ben dikancani karo Mbak Punjung. Nah, coba ben ngadeg Mbak Punjung disepoti dhisik Mbak Punjung ben jumeneng yo kaya apa?
Mbak Punjung pekarmane Mas Cemple apa pekarmane Mas Rentem? Lah nak Cemple milih sing ndi? Milih sing ndi? Umpama awakmu milih sinden ngene sinden sing piye? Kecilian iki. Sinden Punjung iki Ngeleng-ngeleng kecilian iki kurang suspek. sakmene kok iki proporsional lho. Cantik body semblohai. Profesional apa? Lah jalukmu sing model piye? Nuwun sewu. Ini pripun Pak? Sakmenten kecilian paringi sing pripun niki? Lah ya arep golek sing piye coba? Sampeyan saiki tak takoni Mas. Piye? Sampeyan nuwun sewu Mbak Punjung nggih. Sampeyan seorang wanita. Iya. Dadi ya? Seorang laki-laki. Ngadeko nduk, ngadeko kancan Mas Rentem. Seorang laki-laki. Saiki tak takon Mas. Sampeyan apa sebabnya wong lanang ku demen karo wong wedok? Ya sebab nyawang dari mata turun ke hati toh. Salah. Ya nyawang pasoryane awak dhewe kesengsem saengga awak dhewe tresno, Bukan. jatuh cinta. Bukan. Lah saiki sebab apa wong lanang seneng wong wedok? Sebabnya wong lanang demen karo wong wedok kuwi mempunyai 4 kriteria Mas. Apa wae kok angel lho iki. 4 kriteria apa wae? Wajah, Wajah, dada, perut, bawah perut. bawah perut. Gak aku nek Sik, ora iki kok sik kudu diurus nek segi penggenaan lho iki. berarti nyawang wong Wajah, Wajah. Wajah niku nuwun sewu Mas. Niku ibaratkan kota-kota Magetan. heeh. maksudnya Magetan itu semakin dilihat semakin gregetan. Wajah kuwi Mas. Wajah imu tuh kayak sapa tok ayu rambut. berarti tidak hanya wajah tok terus kedua apa mau? Dada. Dada itu ibaratkan kota-kota Surabaya. Maksudnya Suka diraba tambah bahaya. Ya. lah sing ketiga Perut. perut Bahwa perut kuwi ibaratkan kota-kota Semarang. apa kuwi? Semakin mendekati daerah yang terlarang. Lah Oh, bawah ya. perut Bawah perut itu sing nganu kuwi Sidoarjo Mas. kok Kok Sidoarjo? Sidoarjo? Niku sing terkenal lumpur lapindo. maksudnya Sebelum bertempur dilap dulu biar tidak kendo. kuwi nak wong wedok le Hah? nak wong lanang enek dhewe kaya Pak Minto ngene iki gorontalo Apa? gurung diapa-apakne wis telo Ya ora Pak Minto tok. apa? Mbak Gita. ora kono isih kuat kok kayak ngene jamune Lah wong sambutan Mas karo ngene tok, Bro. Aku lek sing ngomong perkara dagelan apa patek tanggep. lah pripun ta? Ya wong koclok kaya ndadakno. Loh, ini ilmu lho Pak Ha cara kowe wedok kowe muni ngono ki tenan, tak seret kowe. Tak keloni ben bisa terbukti. Sik Mas Dem tak urus. Nuwun sewu Pak Minto. Jenenge kok ngandani dagelan kucluk. Lho. Dagelan ki artine apa? Dagelan. Ah. Da kuwi dari gel kuwi gelem. Lan kuwi golek penghasilan dari saya ini penghasilan Kuwi berpenghasilan. mbok tegesi kirata basa. Dagelan ki cara pesemone ki ora mateng, ora entah. berarti kemelampu Kemelampu. malah enak di rumah. Dadi ya ora waras ya ora gendeng. Loh, saya mulai dagelan kan enek kancane jak omong-omongan. Lah sampean dalang. Ngomong dhewe ket sore. Sahur-sahur dhewe, guyu-guyu dhewe guyu-guyu dhewe, nesu-nesu dhewe Terus aku mbok anggap sampean iya kuwi termasuk pedhot tak kelono Pak Purnomo sakniki apa piye wong ki lek susu wong pedhot, wong sing stres, wong sing ndak waras kuwi digawa nyandi. ya digawe ning rumah sakit Rumah sakit ngendi? rumah sakit jiwa jiwa Ngendi? Malang. Wis ping pira rono? Aku urung tahu kok. Perlu tahu sendem. awak dhewe ping pindho lho ning kono Sopo ngomong? Gua kowe tok aku gak kok. lha ping pindho mriko Kowe ping pira? pindho Ya wis. Lho, Rasakno dhewe lek sapa rono ki piye ngono. maksudnya tilik lho Pak Oh tilik. tilik lah sampean jajal napa pripun? Ndak. Ya ben enek lurah pakai Serjo sapa rumah sakit jiwa. Kaya ngono dadi lurah barang lho Pak sampean. lah jenengan napa nate mriko Hah? kok ngertos malah Ngeterke wargane. wah mboten mlebu jenengan Ndak mlebu aku. masa ngeterke Aku mboten mlebu kuwatir kunangan dagelan dianggap aku wong stres. Endo. kok iso lunyu lho lambene Pak Ayo coba saiki nembang sing apik. Ditebakke neng podang kuning. Nah, jangkep sak bawane. Nggih. wah bareng tak sawang kok kene cemple karo Mbak Kuncung kuwi Piye, jan piye? Piye Mas? masalah sing wedok kaya Betari Kumoratih sing lanang kaya Betari Betara Kala Kalanjono. Bedoro kalau mangklekmu. Jajal kowe, jajal. memaku karo Mlaku telingi. Ah, Mbak Dia, Dalem Mas Cemple. ngenterne mbae sontek ta?
Lambemu kene ngono. Kene paribasan disawang teko ngarep wis ketok pasangan terasi. Heeh, serasi. Nah, kowe madhep serasi. Wong lek modele nuwun sewu lho Pak Minto. Lah wong cilik klambine ijo, disawang kowe kok kaya kacang lanjaran lho. Tapi kan iki kecil-kecil cabai rawit, dia seperti mesin jahit. Timbangannya sampean lemu wingi namu ketok ora. Pokoke lek kaya pawakan cempe ya lah cilik. Iku ketoke pawakane wetenge rada blenduk, nganggone ijo kaya semangka bosok. Tapi ra apa-apa. Jare Pak Minto kan cilik, nanti diperbesar ya. Nanti diperbesar nek kaya aku umpama aku karo dia cilik padha cilik ngene anak-anak somben lentir-lentir anak-anak apa anak-anak betul aku wae lho cilik padha cilik lho umpama penak lemu karo lemu duwe anak kaya bal dadi lek ngomong ngongkon le tekono rokok tanduk deyel langsung ngono tapi kan ringan kene ringan piye umpama lunga umroh apa ning ndi ning luar negeri numpak pesawat bayar tiket mung siji. Nanya apa? Lah gak ngebot-ngeboti. Nek dilebokno koper dan sampean. Ya, aku bawa aku iki double 5 numpak pesawat tak ladeni, tak bayar tetepan. Mbadok kan nunut wong duwe gawe lho. Wong iki awan-awan mekar nek 5 moro kabeh ngono no. Cangkemmu ngomong apa? Lek cangkemmu sing penak lelek ngomong le. Guyon Pak. Guyon ya guyon, iki ndur pentas. Kok iso aku mbadok nunut wong duwe gawe? Cangkemmu lak ngomong diatur. Diatur. Guyon Pak. Kowe arep nesuwo. Aku gak nang guyon ya guyon Mas, iki panggung atas pentas Mas. Asale aku wani ye. Ayo ngomong lah wani. Mas, jotos Mas. Ayo Mas. Mas. Ora ndang-ndang. Rumah sama aku gak wani apa piye? Rumah sama aku gak wani. Awakmu nek wani karo aku. Kok nek ora perlu awakmu dhewe. Sik Mas. Ngomong karo mbokmu sik kae. Hop, tak omongi. Ning ndi lek nyandak tali goci iki sing dicandak iki ngangkat lha kowe kok malah ngangkat dhewe. Apa ngomong? Lho, kene ta. Lho, wetake. Rumangsane awakmu wani. Yo alah. Rumahmu peh aku cilik lu gak wani karo awakmu. Mesakne lho ngene iki arepe dipegat bojone lho wong iki. Pegat ki lho. Ayo, Bro. Tapi lho. Ya, kaya ngapa? Nganggo bawa dhisik. Pak Minto. Nah, Dilan Pak Minto. Wong kok iso enteng. Enteng. Ringan kok. Ringan opo? Ndek bengi ndak ngene to Mas. Sale mambing mercontrok. Ora tor. iya, semerawut karo mercon. Lah nggih. Pak Minto sampai sariawan niku mat. Gak omong belas. Iki malah genten aku sing sariawan jero tenan. Ya, kaya apa? Monggo Mbak, lagune Mbak. Kacu kuning. Podang kuning. Podang kuning. Lah podang iki Wis lemu badoke nunut ning tanggapan. Kosan. Padha kono ya no. Lah sampean ki ora mbadok tok lho sing nunut ki. Aku sak turuku barang wong aku tunawisma. Ora turu tok. Nyapa? Ngising barang ya nunut ning mahkota. Isu-isu ki telepon bojoku wong isu-isu sik jam 5:30 to. Aku ki sik kelon-kelon to. Heeh, lah ngono ki ditelepon. Mas nang omah apa ora? Batinku ki arep ngeteri rezeki apa piye? Jebule nunut ngising. Oh alah, Lambene gilan. wis nunut kono jare arep bayari pesawat wong 15. Lho tapi kan ning pasar malam guru munyer tok. Ya, kaya ngapa? Bawane diaturke. Monggo Mbak. Nadyan wujud temo. Sing ngongkon awakmu bawa sapa? Lah sinten? Sinden sing takon bawa. Kowe kira ora? Gak Ble. Atonyo neh Nek iki tenan aku Pak Ble. Ora nek sing ngongkon kok telandakan Tangane padha. Kaya ngapa diawiti saka Mbak Punjung? Enggak. Nadyan wujud temong paksi ilate ngepang. Mbok kira kadal ngono apa piye? Allah. Halos manis
piye suarane ketok lempuk biasa titikane sinden iki anggere suarane empuk ki sangka anggere bunder kuwi suarane mesti empuk lah iki yo mboten bunder tapi yo empuk lah mboke cemple niku mboten bunder blas suarane yo masalah mbakku dia penyanyi Tre penyanyi apa anu elektron tas munggah penonton do sorak lho Mas kamu mergo seneng ya Mas saking apik apa saking penampilane gemebyar kecemplung genjot lho dungkel yo lanjut nanu golek isi podang jenar ipo bunga sebab apa wong ayu sebab ketemu kalian jenengan Mas padha kaya sing tak rasakne kowe lak yo seneng to diajeng ketemu karo pun kakang mek yo seneng kowe apes sih ketemu orang sampeyan apes iki padha karo Marsha and the Bear yo ora apa-apa aku yo ora apa-apa ora masalah lah nyanding bisa tadi suaramu enak diajeng tombo bagus dibantu Mbak Mita karo Mbak Luki Naswa yuk digarap akustikan podang kuning dados awan ning omah wis ora atur Pak Poyanto Lasan Mas Tarik sing saka Papar Kediri sayang luar biasa podang kuning digarap rong versi nggih dasare sindene kanoman-kanoman katon cantik-cantik disawang nggih katon penak nggo nyenyek rasa ki pancen ya kudu kaya mengkene iki nggih ngapunten niki kula nggih beto kanca pesinden Pak iki anak wedok Mbak Proborini murep ora diam lambini sugeng dalu Pak De wilujeng dalu Nduk nggih ya ampun masyarakat datar kados ngeten antusiasnya melihat pagelaran wayang kulit panjenengan sami seneng seni ngoten nggih Pak De penikmat seni yang sangat luar biasa angestreni sedekah bumi sedekah bumi masyarakat datar sampean rene karo sapa nak kula nggih enten niki slendem enten cemple enten kembaran kula sing pasti apa melok to Mbak duh melok nandi kan selalu sama saya berdua kembar karo kaya sampean ngene iki iya lho aku sanggulan jarian kebayaan maca ayu padha lho Pak enak pun saya lah niki kok mboten nganu mboten ketinggal ndi lho biasane kan ketut aku
teng wingi sampean terus. Iya golek ana. Mboten enten nih. Ngendi lho Mbak? Ora. Monggo kembarane Mbak Probo minggah wonten panggung mboten enten. Lah ya mau dijak munggah ning endi bocah iki? Kula pun munggah to Pak Den iki wau kan biasane jenengan semerapi ambak to. Biasane lek aku munggah mburiku ku mesti ana kembaran kula. Lah ya kok bengi iki ndak ketok ning endi? Ya ampun tapi kan riase kok dibantu. Riase wajahe nggih kaya jenengan to sak dedeke to. Iya. Kok jenenge kembar kok mbok dibantu digoleki. Anu Le, nganu celokno kembarane Mbak Probo Le. Sino mau matane PC to. Tem. Hah? Mosok Mbak Probo iso nggawa batang. Nyapa to? Sampeyan golek sapa? Kembarane Mbak Probo, dulure. Aku kok aki. Lah kok sakmene gedhe nih kok digoleki ning ndi? Kalau Pak De. Heeh. Kembaran kula ten pundi-pundi niku mesti kalih kula. Iya. Le sampean gawe kebayak ngono ketok le semu ketok le manis. Barang kembaramu ngangge bayak ngono terus ana aksesoris sing ngono kok kaya angklop nangka. Ampun ngoten lho Pak De. Lho dandane niku nggih sami-sami kula sanggulan. Umume nek kembaran kuwi pindhone jambe sinigar biak ngono kae. Lah iki ora ya jambe sinigar to Mas? Jambe sinigar apa? Lah sing siji kan jambe apik. Lah sing siji Jambe bosok. Kono aja kaya ngono aja lancang ya. Wong padha-padha dandane kaya ngene kembar kelambi jarike sak sanggule wajahe barang kok iso cemplek ngono dalangi. apa? Nek aku bintang tamu ngomong ngono. Bintang tamu. Sik to, bintang tamu mau kan enek bannere, enek pamflete ning pinggir dalan. Perapatan enek banner. Pagelaran wayang kulit Ki Minto Darsono. Mesti enek fotone slentem, enek fotone cemplek, enek fotone Mbak Probo, enek fotone Pak Minto. Aku yo enek ngono lho. Neng Di Cagak telepon. Cilik tapi Tulisane menerima sedot WC. ngono kaya umo bintang tamu. Tapi kan enek fotone. ya foto tapi kok nang nggone cilik-cilikan. Wilujeng dalu Macangi. Nggih, wilujeng dalu. Alhamdulillah saged pepanggihan malih wonten ing dusun Datar Desa Putuk Rejo, Loceret Kabupaten Nganjuk. Luar biasa antusias warga masyarakat mriki. Begitu aku metu langsung piye kabeh moro njaluk foto ora kenalan nyapa pengen ngantemi aku ora wajahmu dimotos saking senenge lho Mbak masyarakat kene nuwun sewu lho Pak De kula niku napa sih kok kowar-kowar lek niki kembaran kula ibarate tokoh pewayangan menika kula Sri Kandi menika Mustaka Weni Sri Kandi Mustaka Raja kuwi nek pewayangan apa enek cerita liyane sing iso dibareng sinetron cara wong saiki aku bawang merah bawang putih Mas wah kayunen kuwi cara sinetron umpama film laga legenda paling tidak ya paling enggak kan aku Dayang Sumbi aku Tumang wah apik nek iki setuju aku sip apik Tumang niku rol Pak lho rol penting lakon lho main penting tanpa adanya Tumang lakon Sangkuriang tidak akan terjadi tidak akan jalan jadi harus berbangga awak berkesinambungan sae peran utama umpamane peran omong-omongan karo Dayang Sumbi umpamane ayo upama aku ya kamu Dayang Sumbi terus nyeluk Tumang aku nyaur semaur nyaur iki balik to umpama Tumang terus Tumang semaur apik lho Mbak wirung tau dicokot kok nesuinya apa enek lakon kok tapi kan peran penting malah justru ana kiri iki lho apik sampean kok aja ngawur enek kirike lek ngantek ora nek kerike ora bakal dadi mergo apa iki penting mangan tur-aturane juragan iki ya Pakde Sugito mboten ngersakaken ki ya go apa lek kok kowe lah jare kiri apik rumangsaku paling gak iki ditimbali rene iki ngibur masyarakat datar nembang-nembang kono aku mau wis joget nun slendrone Mas Dar
iki kanggo masyarakat kene apa jenenge sedekah bumi lho ya. Ono aja sampe aja ngisi-ngisi lho ya. Nganti iki nyuwun laras slendro mongko kembaramu ora iso nyuwara titenono. Nggih. Caket. Sapa ra? Mas Darkumbes. Daryanto. Iya Daryanto. Ya to. Kleru Darkumbes. Sugeng dalu copong mesti. Pucung. Ayo pucung. Aja copong. Iki kok mesti kok mbreset cangkemmu iki lha apa sih, he? Sini aku wis ora lha iki aku iki pocong maksudnya pocong pangananku nek pocong. Nek copong kuwi desa sebelah kono. Copong iki sing iso miber ki lho. Capung. Oh, capung iki sing kemampul kae. Kuwi apung. Do bodoh men to. Ngapung niku desa. Desa ndi? Plumpung ki sing ambune ra enak lho. Apa? Lecong. Apa yene tekan dindi. Aduh men. Lah ya. Sugeng dalu penontone mesem guyu ditanggapno wayang donga bareng marang Gusti tak dongakno penontone panjang yuswa. Amin. Jajal kuwi kembarane iso ora? Sampe ra. Ayo. Pamaku nek Kembang copong. Dumateng sedayanipun sampun nonton wayang kimintolak dalu niki mugi-mugi sedaya kebaing berkah. Iso Iki lho sing rapenak. Sing rapenak ki nek kene iki kimintolak iki. Kiminto ing ngono lho. Karepku mau ngono. Tapi poconge pangananku to, Mas. Ya ampun. Aku sadurunge dilairno ning alam Marco Polo iki ayo. Marcopodo. Ayo Marcopodo. Marcopodo. Iso nembang kaya ngono kuwi, kaya kembaran. Yo iso to. Bapak Ibu. Iya. Nyiliti Sik, gak mau enak dirungokne kuwi lho kata-katamu kuwi lho. kok ora penak piye to? Ora penak blas jenengmu. Bapak Ibu mah wis penak. Bener. Nyiliti iku jenengku. Jeneng kok gak mau enak kuwi lho. Lah yo liti nek wedok iki diceluk nyi to. Oh iya. Jadi Nyiliti sapa? Ya nyiliti Pak. Kita. Terus Asli saka Tuban. Gandes luwes merahati. Kula niki kendakane Pak Sugit. Pak Sugito kok doyan karo dirimu. Jaman biar dirahapane. jaman sering dolan ning guyangan iki ora tau mulih. Sik, awakmu kok iso ngarani Pak Sugito jaman sering dolan ning Aku ning kono kan bakulan maksudnya Mas. Ora kok pikiranmu negatif ki lho. Mesti bakul apa? Bakul kroto. Kroto iki apa? Kroto ya pakan manuk. Manuk sapa? Ya manuke Pak De Sugito to. Maksudnya iki manuk-manuk ocehan, manuk duduk ocehan. manuk liya-liyane kok iso. Dadeke apa Mbak Proborini? Sambel kemangi Wah, mawon. sambel kemangi. Yuk. Kayak apa? Sambel kemangi made in Proborini karo nyiliti dados. Enak jangan asem kesol. Yo ora dawa. Biasa. Saking kecute ya kesol. Oh iya, nak wong wedok biasa kan wis umume. Lah iki Awakmu kan istimewa. Istimewa. Istimewa kuwi piye? Wanita istimewa piye? Ya nek ndoke to Mas. Padak ning sego goreng. Sik to. Iya. Mu lho piye? Ya apa? Kok kotak? Iki mau budal yo kenceng lho Mas. Lah terus kok iso kaya ngene? Lah aku ngenteni lungguh ning pinggir jajet akhirnya lebar separuh. Anu kowe elastis kok Mas. Apa karet? Kok leder kowe. Tanjane Sambel kemangi dados.
Nggih, sambal kemangi. Sak yahono sak yahene panggahle kepenak. Nggih. Napa melih digarap kalian kadang-kadang niki bolo-bolo dhewe. SGI tenan. Apa wi? SGI. Sekar Gadung Indonesia. Indonesia iki remenane piantun datar iki pokoke anggere wis SGI muni, wah langsung geger. Langsung seneng. Geger. Apa nek MC wis piye? Teko ayu. Jangan salah kuwi jargone. Jargone MC lho. Gombes iki pancen. Gembos. Kuwi ciri khas. Punya ciri khas sendiri. Tapi apa nopo ya iso nyanyi presiden. Sapa to? Sampean. Lho. Lah nek iki kabeh iki lah ya murid-muridku to. Lah murid-muridmu lho penak-penak le nembang le urutane struktur organisasi SGI lho. Pak Minto terus aku Bu Srini. Kowe iki sebagai apa? Kudune kan Pak Minto. Bu Srini. Lagi dirimu paling gak. Ora iso. Lah piye to? Kudu aku sik. Nek bar Pak Minto Bu Srini. Dadet duwe adik neh. Oh, dadi urutane aku, kula, awakmu, nembe Bu Srini. Oh, termasuk mbok nom awakmu. Nggih to, Pak. Dene aku kan gak resiko to. Kok iso gak resiko? Aku kan wis steril to. Modelmu kaya kucing. Mbok menawi apa gitu? Ngerade Sugito, kersa perangkat desa. Kersa minggah wonten panggung segenap panitia, mbok menawa kersa. Jare mau rasan-rasan perangkat. Aku jane pengen munggah, pengen nyawer perangkat-perangkat lho. Waduh. Kuwi jare sapa? Kuwi jare sapa? Jare sopir-sopir. Sak tembang meneh no. Sak tembang meneh. Coba kaya apa? Iki tembange sing lepas saka gamelan. Mbak Proborini ben dibantu karo anak wedok Hani Kusuma. Ayo, tembangnya apa? Pekaraman penjenengan katur warga masyarakat Datar Petukrejo. Lo ceret nganjuk. Ya, kaya apa? Aku tak nyuwun ayang-ayang langsung dados Mas kanggo kanca-kanca Karang Taruna ing dusun Datar Petukrejo. Yuk, dados. Bersama Sekar Gadung Indonesia. Puinalusu. Teko ayu. Padang rasane Wes diaturke tembang. Nggih, Pak De. Anyang-anyangen. Ayang-ayang. Oh, ngerti ku anyang-anyangen. Ayang-ayang tok, Pak. Ya, Ya ora nganggo tok. Ya ayang-ayang. Iya. Alhamdulillah dados nganu sing nom nggih seneng, sing nyepuh nggih remer. Aja jaringan kuwi nyiliti iki lek ayang-ayangke piye coba? Lho, repi senengane piantun ngene. Hidup tek kudawa, tek mudawa. Ya apa to ya? Masalah. Selera rambutan. Masalah. Tak sawang-sawang kok kaduan kok malah kaya pentol beranak. Iki opo? Oh, ya iki kok kedadean saka tak sawang kaya ngene iki besok bakal ana desa Petukrejo. Seno. Iki puthokane mung siji. Kok iso dadi rejo iki? Lho, ora ngerti. Iki kan peta buta. Peta buta, Mas. Oh iki berarti peta. Lho piye to iki sering Maksudnya peta buta maksudmu apa? iki sing sering disilih karo Pak Camat, Pak Sukirno. Blobek kae peta Pak Sukirno tersesat ning Nganjuk, mesti nyilih iki, Mas. Kok iso Iki. Oh iya. Sebelah kene iki. Kene iki apa? Padang-padang iki. Padang. Alun-alun Nganjuk iki. Iki Lagi rada Rene iki. Rene. Iki akeh anu gede-gede iki apa? Ngerti? Iki terminal Anjuk Ladang. Nganjuk iki. Anjuk Ladang. Rada rowene. Nah, Terus iki pas iki. Lah peteng-petengan iki apa iki? Remang-remang gitu. Remang-remang. Kuwi guyangan to nek iki. Tung tak tong. Untuk teles sih mau.
Sik, ditata. Sutradarane sapa disiarke dhisik. Piye iki? Dapukane apa? Siap. Selamat malam. Selamat menyaksikan. Apa Mas? Ya apa? Apa? Jajal mercon aku. Piye? Urung wayahe to. Urung. Selamat malam. Selamat berjumpa bersama pagelaran Lodrok Sekar Gadung Indonesia yang dipimpin oleh Ki Pinto Darsono. Pada malam kali ini akan membawakan cerita Saret Tambah Oso. Adapun pemeran Saret Tambah Oso dipekerjakan saudara. Piye Pak? Dikerjakan. Dilakukan nyok. Lah nggih diperankan. Kerjakan yo tukang ae iki nek nyiarne. Siaro sing belajar ning Mas Gumbes. Diperankan. Iki ditonton Pak Yap bareng. Jaya Roro. Saret Tambah Oso diperankan saudara Selendem Tombel. Tak yato. Adapun Londo dipekerjakan oleh diperankan cangkemmu bolak-balik dipekerjakan nek tonyone pisan kok darah sing bener kene seniman akeh ya wong anjuk senengane lodrok maksudnya tak pongor lho ya sabar ya cek sabar cek Allah masuk nganjuk iki lodrok sak pirang-pirang enek dagelan jenenge Yatimo Yatemin keliru sak wulan prei terus Mas full. Londo diperankan oleh saya sendiri. Sapa jenenge? Cak Cemplik. Mboke Sarip diperankan oleh Ning Probo Rini. Adapun penjaga genset Siapa? Ngateko. Nyi Liti. Mas ora metu ning panggung nek genset tok. Pengen metu ning panggung. Ya apa kok golekno anu Terang pengen metu. ya. Macan diperankan oleh Nyi Liti. macan ngerauk raimu ya Yo nek ana aku ya Saidi. Paidi. Lah apa? Paidi. Paidi. Aku Sarip bae Sarip. Sik. Jaluk Kok iki. dapuke Pak Idi kek mutung kok. Wis kene. Piye? Apa ngene? Awakku Sarip. Pak Idi sapa to, Pak? Pak Idi sapa? Lah aku ki lho, kok dadi Pak Idi kek mutung. Berarti awakmu pengen dadi Sarip. Sarip yo dandane lanang. Rol. Aku tak dadi londo. Dadi londone sak koncoan. koncoan. Boy Sarip Ning Probo ini. Selamat menyaksikan Lodrok Sekar Gadung. Kowe nyapa? Moro pelayan. Lah adegan siji apa? Urung diomongne. Sing mlayu-mlayu ki Sarip. Sarip. Lah iki kula Sarip. Lah niku Sarip, Pak. Sarip, Pak. Dadi Sarip niku. Nek mlayu mbok sing ngapi tak contoh mlayu mbok ya lagak. Lah Nek mlayu kok wong kobongan. iki karo wedi to, Mas. Sing mibawani. Sing mibawani Sarip percayane awakmu ki Sarip. Rada dicincing ki, rada dicincing. Ojo cincing. Kurang keduren Ya ben kita anu Saripe to, Mas. Yo, cekok. Ana apa? Bar gondol pemean nang. Pancene yangkrek wodo. Wis nguber-nguber aku. Kurang kereng suaranya kurang gede. Jian. Ngono lho. Awakmu malah kekerengen. Kurang gede. Kurang gede. Pancene ro. Iki warok ngomong. Ento. Iki Sarip. Lah sering kurang gede. Londo keparat bajingan. Londo keparat ya jingan nang londo. Wis nguber-nguberan nang Sarip. Ora ngerti Sarip iki jagoane. Ndi etan apa kulon? Lor kali.
Kali. Edan kali. Londo. Yen wani musuh Sarip. Iki lho musuhmu. Mbok. Sarip. Ono apa, Nak? Tulungan aku, Mbok. Aku diuber-uber karo Bang Titil. Londorip. Sorry, Pak. Aku anu utangku akeh aku melu Bang Mekar iku diuber-uber. Aku diuber-uber londo, Mbok. Awakmu diuber-uber londo. Iya, Mbok. Gak usah kuwatir nek sik ana mbokmu, awakmu sik aman. Iya, Mbok, tulungan aku, Mbok. Awakmu cek gak diuber-uber londo. Mlebu, Mbok. Aku mlebu, Mbok. Mlebu. Tak mlebu sik, Mbok. Matane. Mlebu nang jero kono lho, ndelik singitan. Karo mas aku mlebu ning jero kono. Mlebu rono. Ning kono, Mbok. Ning kono. Aku tak ndelik sik, Mbok. Tulungan ya, Mbok. Iya. Apa benar ini rumah Sarip? Nggih leres niki Pak, daleme Sarip. Lah kula mboke Sarip wonten napa? Oh, iya, Mbok nih Sarip. Ya, sini mboknya Sarip. Silem-silem Pak. Londone bar mendem. Wes. Londo kuwi ya sing saya Londo. Sampai rene ana perlu apa, Pak? Saya ada keperluan ambil Sarip. Hari ini harus ketemu sama Sarip. Di mana Sarip keberadaannya? Kula mboten semerap Sarip ten pundi mboten semerap. Sik, Mbak, sik. Mas, Luwe ya, Mas. Lek delok mbone ngisor. lah mari pelawayan aku luwe. Lah kok iso mangan jajan? Mangan tapi ra ketok nyambok kowe ngerti aku lho. Oh iya. Mboten semerap kula Sarip ten pundi, Pak? Iki pinter-pinter. Kamu pasti bohong. Kalau kamu tidak menunjukkan Sarip di mana, akan kami hajar. Tapi kalau kamu menunjukkan di mana keberadaan Sarip, ini ada uang. Loh, kamu akan ya saya napa? kasih bonus. Ya napa Pak, kula lek mboten dudohi Sarip, kula Kamu akan kami hajar. Kami hajar. Kalau menduduhkan Sarip, akan kami kasih uang. Bosok kok menduduhkan gitu. Kalau tidak menunjukkan. Pukul. Menduduhkan. lek diduduhi aku dikei bonus. Lek gak diduduhi aku dipaten. Akan kami paten. Kowe aja gelem nek diduduhi londo, tak duduhi dhewe ae. Kasih tahu, Pak. Diwenehi ngerti Dikasih tahu, Pak. Dudohi. Walah, Pak, sampeyan niku teko-teko rene enggak. Disanteni sing kowentel bawet gurih. Kowe ini jero. Walah, Pak, orang sepisan naik kok. Gimana kamu Ya, mau Pak, melawan kami? Pak. Kamu berani sama Kamu kasih kau, kita kasih saja bonus. Berarti kula lek duduhi dikei bonus. Bonus banyak nanti dari kita. Lah niku Sarip. Kurang ajar Sarip kamu. Ini Rep. Sarip. Kok menengahnya apa we? Kok menengahnya apa? Kowe ora nyawang to? Nyapa? Aki reca pentung lho. Kamu jadi Sarip. Apa ya nek mboke kok iso disogok? Ini Sarip dia ternyata. Ayo kita aja, kita bunuh. Kamu berani sama lo. Kamu akan kami hajar. Kamu berani be? Selamat seru kamu mandi be. Kowe bangsa Londri. Kira kumbang. Landro. Lah aku bendino nyuci lho mare. Ande arek lor iki kan kumbahan. Hei, Landri matane. wis mbok apa nih, Mbok? Kamu berani sama Londo? Bokmu sudah berada di pihak kita. Kita akan tangkap Sarip, oke? Urane ya Rep, urip sepisan kok ya disenengno. Ajar. Ayo kita hajar. Kamu berani? Mati ora kok. Iya. Oh, ya. Yo. Ya. Yo. Yo. Ya. Yo. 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 Ya.
ya modar kowe Sarip ya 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 yo modar kowe Sarip ya terus Sarip yo Pak lek mendem ning isor Pak ya kok wis mari pakai jrok wis to lek ngajar Bapak ampun obat Anda habis ya Bapak minum Proklin Proklin apa kok ini perangnya orang kok bengok arepe dhewe iki lho kok niku ya ngono lah apa mbokmu kok mbok antemi ya mbokku apa ya enek disogok karo lombok oleh Sarip kudu wani mboke kudu mbelani paling kok belani aku ya perang balik londo mati aku pura-pura mati kalau tidak dengan cara gini dia tidak akan mati. Sarip sudah menjadi bangkai. Ceritane Sarip kuwi nak krungu suarane mboke apa ora ya tangi to. Urung dilumpati kok. Oh. Nek mbok musik ana nak enggak usah kuatir nak krungu swaraku terus tak kei petung langkah tak langkai nggo awakmu kon iso tangi nak Sarip ping 7 mbok Sarip lek dilangkai iso tangi aku engko ya langkano ben tangi iki lakon Sarip lho Sarip Pak iki Sarip tangi urip maneh Pak Dik urip ora tegese aku ya nunut kok langkano ate urip niki kaya melok bareng apa saksine wong sakmene kae ya urip ya 1 loro 3 4 5 6 neng dhuwur rada suwe nah kurang piro ndo kurang 1 Mbok 7 langkah 7 Sarip mbok Sarip aku tak mlumah diluke kaya kuwi mau ya oh sik gini melok lho Pak Minto Jim tangi tenan kok sing tangi gak kok Sarip aku mau dadi Sarip lha ngapa lah malah ora tangi malah sing ngisor sing tangi lho Pak lah apa enek lho mboke nglangkai bah mbok sesuk dicukur to mbok lawa tok mbok kira gua jangan ngajar lah apa mosok yo ning dhuwur kok rai ku pas lho basuh kuwi ngono ha iki dipangkas rambut ya kan ngono kuwi simbol bahwasane iku mboke Sarip iku kaya nggambui nah donga sing mustajabah iki dongane wong tuwa wadon iso pikiranmu rumbuk tenan iki nek ora karo gunting taman ora iso lho iki pancen nuwun sewu lho Pak kuwi rumasane rumput lapangan ya ya sepurane pancen aku katokan terus perange ndi iki lek bedil-bedilan niki mosok mek pisan benjing meleh nek sesuk ae Pak nek Pak mati ora mati nek Pak lah dalah ayo Pit tanggung jawab ayo Pit nganu langkah ono Pit no Pit Pipit iki lho Pipit lho ya mboke Sarip aku wis urip ae lah rasane mlumah mati kegeden lho Pak ora pokoke kudu mati dhisik kok sampe iki pengasuhmu lho lek wis ping pindho mboke Sarip ora mandi digoleke mbok sambung nah iya apa nah sik to sutradarane iki lho sapa to mosok yo Sarip kok duwe mbok sambung Pak awakmu ora ngerti biyen iki mboke Sarip didemeni londo mati akhire iki awakmu ora ngerti lodrok gaya baru yo mboke Sarip sambung nglumpati Saripe ben tangi neh yo ping 7 lah karo pas idegen pas ndase Mbak rada cincing dak cincing sithik nah masalah lah lho ayo terus sik Sarip lek mati iki menang ora kena tengah-tengir Sarip urip yo nak ya siji loro 3 4 5
mambu jajan pasar. Kok iso ya? Piye? Wis mau wis tak sebajane Mas. Gak njaluk ditembak London Ora. Kapok Mas. Lah ning mripat kok perpet. Ana sarip kok. Bablaske tembange lali janjine langsung dados Mbak Imas. Coba Mbak Mita karo Mbak Diah uga Mbak Hani langsung dados yo. Lali janjine wis diaturke karo panjenengane Mbak Imas, Mbak Mita, Mbak Hani uga Mbak Diah. Nggih. Mak Cangi kali badhe matur dumateng sedaya warga masyarakat Dusun Datar Putuk Rejo menawi Mas Percil mboten saged rawuh amargi tasih sakit wonten teng rumah sakit. Gerah napa Mas? Aminah. Gerah napa Mas? Anu niki kan pun dites kalian dokter di USG di laborat di laborat penyakit gemar menggambar gemar menggambar apa to? Sing piye? Sing dicokot nyamuk ki lho. Demam berdarah. DBD. Demam bergairah niku. Demam berdarah. Alhamdulillah sak menika datang rumah sakit jajane pun kathah. Kok jajane? Paling enggak iku wis oleh pemulihan. Untungane mawon. Saking perangkat desa nyuwun pangapunten ingkang agung mugi sedaya masyarakat mriki pancene ngertine bintang tamu bengi iki Cak Percil CS. Ya. Trombosite piye Mas? Trombosit. Winginane aku ngendangi ana Aminah, trombosite isih ana 48. Niki wau mandhap malih Pak. Niki wau 35 medun nih akhirnya aku teko to munggah dadi 49 terus langsung geger sampai salip-salipan 36 48 akhirnya 51,5 dadi saiki kowe kaya kuwi kon nganu to kuwi trombosit apa pemilu tak tunyul lho kowe tak tunyul nggih nyondonganipun mawon dumateng para rawuh sedaya muga-muga ndang diparingi sehat saged ngibur warga masyarakat malih. Ya. Waras yang penting panjenengan ugi ngoten jaga kesehatan niku wajib jangan lupa. Ini pokoknya apalagi musim hujan ya Mas ya. Rawan nyamuk, demam berdarah disebabkan nyamuk Aedes aegypti. Jaga kesehatan. Kesehatan nggih Pak. Ya. Pomo cahe delok bengi iki sindang sehat nang waras wis dinteni Mbah Minto kabeh masyarakat. Ya. Mau ada melu mau dadi sarip. Ngerti gua garbo. Dibablaske le seneng-seneng nyuwun Mbak Sulis, Mbak Punjung, Mbak Diah kaya apa tembange lawas gethuk diaturke. Yo, dados Mas. Kare-kare ramulane
Mas Cempe Mbak Proborini nyiliti mangke dipun bablasaken season kedua wanci goro-goro kula tak nutuke lakon panjenengan le keparang pamit dhateng warga Datar Puthuk Rejo Nganjuk nyumanggaaken nggih tartamtu anggen paring lelipur kathah kirang kathah lepatipun nyuwun gunggung samudra pangaksami nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun kok iso nyuwun rayan ya njaluk gang nggo mlaku dalan gandoli apa piye kosok gang nggih matur apa ple kula nggih semanten ugi Pak Minto mewakili Cak Percil CS mbok bilih wonten sarusi kuduna dukap nyuwun gunging samudra pangaksami ya Mbak Probo kula simpel mawon Pak De nyuwun nyotro nggih ya paling tidak kuwi apa selamat sing nanggap selamat sing nanggap selamat sing ditanggap selamat sing nontok selamat sedayanipun ora liwat sego kupat sego liwet ora liwat andum selamat amin ayo nduk nderek gustimu ayo ndak derekake yung kandhane kang sekar kadung lawan